Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jadi iki mau daging wis rada dipos srawet di, tak rasane iki wes rasane kaya awake dhe mangan buah kuldi. Dadine rasane iki sekali cepet lan rambut iki mak nyenteng-nyenteng mes. metu anune. Apa ki? Alah-alah keringat. Dadine goblok nek rada aromaromane mm apa minyak zaitun bar aja iki arem baren mah masak bumbune komplit bos, eneng minyak. Pokoke minyak kemiri eneng minyak. Wis minyak pabeh, eneng minyak dukun, eneng minyak kabeh. Doso si ampur dadi siji nah. aku eh, apa iki meh nyepil masakan di barengan nah, disepil cel. Dadi awake <tuh> dhewe rasane cel iki awake dhewe mangan. Heeh. Saale iki lemu to, Bos. Dikita kan apa iki kanggo kiki, cuman

Terus. Ay, Jadi bos, Lupi ki yang daging. <laughs> lupi. Je. <tuk> boleh yang lagi makan Buat Nah, buat kiki <tuk> <tuk> Ayo. nah, sama acil. Ini nak terus terus seronat malah terus saya rasa dengeman kiki malai lagi jadi kita paruh endong. yuk gas Nonton lu. lagi nak guriku terus manganmu <sult crackers> jadi acil dipanggil bos

ketain aku nek bengi mm -hmm, jadi we endos daging sapi pilihan. Ndang. Nah, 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 nah. Satu ding, satu ding kana ka nah. nah, nah, nah. nah, daging, daging sapi pilihan karo mami. Nah, sita iki buyu. Malah kaya Ngemos, ya, ya, ya. Daging wong ya. Iman Pak. Ya popo sesekali mereka ya, sesekali. harus merasakan makanan enak sing awake dimakan. Mm -hmm. Baru kali ini mbarin khusus asu kan bari kali ini Baru Banyo. kali ini bos. Nah, biasanya kan uh, turahan makan sisa nak Dewi. sisa awake Dewi dikumpulno. Tulang, daging-daging. enak jangan, enak sego, sego adem dikasih hmm. nong, nong nah, ini kan khusus khusus berhubung ada challenge, angguk kiki kemarin tadi tukar daging ini 1 kilo, kurang kilo, tapi enaknya kur wulung on kur wulung on enaknya hmm. teak dagingnya tapi enggak bisa nyigar Pak Kole hmm, enggak bisa nyigar, memang itu semuanya enak oh, enak, hmm. enak, enak ini hmm. enak, enak, enak ASMR iki kan krungu tok kelatak-kelatak-kelatak-kelatak. Kelata. Hmm. Jadi mereka ki tunduk ya, ya Pak Kulot. Ya iki asu iki tak kang berburu, Bos. Anu hobiku berburu. Hmm, hmm. Asu iki ya pernah jilat, ya gak pernah masuk, masuk rumah, gawe turune ning njaba ning mburi. Kadang hmm. naku nah, mulai ya dek ning ngarepan ngono kae. Ta kebanyakan ning samping oma yeah. dede, gak tau mlebu metu ning omah gak tau. boleh. Kan, Tempatnya, wadah makanannya juga khusus khusus jadi Kalo gak campur, campur. karo kita dan saya juga jarang denyasu ini jarang nggak pada ini nggak pernah gak berburu hmm. ngon berburu kita kehilangan lacak apa piye ngono lagi hmm. dijeput masuk atau kita pas eh, momen nggolek kewan ngon nggak nggak yasu karena ga dulu kita nak neng pengalas kono rata-rata uang iki duwe asu kabeh bos karena banyak apa hutan kuwi sing jagung. Nek gak enek asu, kadang gak bisa berlimpah mergo hmm. diserang. Diserang babhi hutan ya. Hmm. Babhi ganas. Jadi Kiki Karacil iki pinter bos, bisa menjaga rumah dari nek anak, -anak uang asing wonge tego. Ya tego. Mengko mesti ana pertanyaan lha Pak kok gak ndemek asuh terus nak mandiin kiki pye, lho kiki mandi dewe neng kali, neng kali kadang nak dinggo berburu neng kali dewe atus resik dewe tapi hmm. kadang ya dulu sering aku ngedusi nak pasik tanggo berburu, ngono kaya hmm. reget, ngono tapi seki kan es pinter dewe, es atus dewe yah, acil jan, kemahane coplak, capluk dulu, sing iki dari kediri hmm? sing kaya mungkin dari nganjuk kaya nganjuk aku COD ku aku, aku karo neng kediri jepuk karo gembeng karo darpong karo tomblok dulu tapi dulu sih yang meninggal ku pinter lebih pinter lagi ya dulu namanya krisi Chris sih Chris juga pinter terus singkong ngawi juga pinter jadi aku sering gonta ganti anjing karena tuh, ini. Oh, tumpah, oh, namanya Jack. Jadi Mbak Bima waktu aku kecil ngurung sekolah, ya aku cek tanam neng alas sih. Dua namanya Jack. dobur sakmene kaya arut baler kaya anu herder to bentar sik web tak spill dulu ya hmm. jan resik nini bilang apa kri anu sapa jenenge cil bilang apa bilang apa ki emang asik yo jan kayak di anu ngono terima kasih teman-teman ini sudah adzan magrib waktunya kita maggripan dulu Mopakiliasupi. Terima kasih Mopakiliasupi. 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 jadi terima kasih untuk -jur uh, SKC sing kemarin pas puji nyali karo lupi ne kuburan apa iki nyawer menyawer itu kokno daging buat Kiki. Kiki dan Acil. Wes menawi Bapak hari ini karena sudah sore, sudah adzan, Bapak es eh, terus itu kenang warjo. Salam asoy, salam simak telas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.